Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing tepangaken napi kula Maxine Dewi Arfiana, Kevin Astiawan, lan Ganang Zafran Setioga. kita sedaya badhe ngandharaken hasil diskusi kelompok setunggal. Resi Jatayu, rajanipun peksi punika naminipun Jatayu. Piyambakipun dados mitra raketipun Prabu Dasarata. Ana ing sawijining dinten, putranipun Prabu Dasarata dipun cidra Rahwana. Resi Jatayu ingkang sumerep puniku langsung bujeng kreta kencana ingkang bekta plajeng Dewi Sinta. Resi Jatayu banjur nyamber astanipun Rahwana amargi boten tega mireng pamuwune Sinta. Malah Sinta boten saged uwal. Sekar cunduk, gelang, lan tuwin kalungipun pating kececer dawah dhateng Siti. Resi Jatayu kanthi tirah dayane nyerang terus marang Rahwana. Eman, Jatayu kalindih. Banjur dawah tekoning Siti. Salah satunggaling swiwi sengkleh tugel. Ananging dheweke taksih gesang. Nalika iku Rama lan Lesmana bingung madosi Dewi Sinta kang ical saking kemahipun puniki. Rama lan Lesmana luru ngubengi wana. Nalika luru akhire kepanggih Resi Jatayu kang sampun kelebaan kados badhe koncatan nyawa. Sanajan mekaten kawontenanipun, Jatayu taksih saged cariyos lan atur pitedah bilih Sinta kadusta déning Pandung lan kabekta tumuju dhateng negari Alengka. Purna anggenipun matur, Jatayu lajeng pejah nalika raganipun dipun besmi déning Rama. Keluing latu kasebat maringi pitedah dhateng pundi arah tumuju negari Alengka. Pesan moral ingkang saged dipundhut yaiku setunggal, seneng bebela marang kang bener. Kalih, aja kaya Rahwana sing watake ala. menika presentasipun saking kelompok setunggal. Menawi wonten klentak-klentinipun nyuwun pangapunten matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.